Kiai Haji Mujib Ridwan Surabaya, putrane Kiai Ridwan bin Abdullah sing gawe lambang NU. Niku nyantri teng Kiai Asad 20 tahun. Beliau mengatakan Kiai Asad ini bagaikan lautan. Semakin aku dekati, semakin tidak terlihat di mana tepiannya. Bingung, Pak. Malah ono sing ndak mantep. Kok ndak tahu ketok sembahyang. Macem-macem pun. Nah, nang Kiai Mujib niki nanti dipijeti. Dawane Kiai Mujib niku wonten cerita dipijeti. Sampai telung jam sampai sari. Sari sampai ngoro. Saking enak sari Kiai Asad. Kiai Mujib saking penasaran ini diambung, Pak. Kecuali nopo anggota badan yang budi oleh dicium. Mulai pucuk esukune, pucuk ekukune sampai rambut kakak diambung. Sama sekali tidak ada bau. Sampai Kiai Mujib, iki uang tau po. Ini apa sudah makom fana? Nanti dijak undangan limo nopo pinter. Waduh, waduh. Kiai Mujib mboten kroso, kaya apa budal jam 8. Tutup umay itu nggih balik mana kirangan jam 9. Padahal ada yang satu tempat itu perjalanan itu teko Sembakus ini 2 jam. Begitu tutup lho. Jam iki mlaku apa ndak, Mas? Oke, saat nggih ndonga nggih pidato. Niku aku semakin cedek nang Kiai Asad, aku semakin bingung. Nate Kiai Mujib Ridwan niku diundang Masjid Jamek ning Pasuruan nggih. Acara Isra Mi'raj napa supek. Lah waktu sonten niku wonten Asem Bagus. Napa mantun dhuhur ngoten. Mangki Asad dawuh terus matur bahwa beliau niku diundang teng Pasuruan. Kula badhe terang, ojo isik. Mboten wonten wolek Asad. Ojo disik sampe magrib ojo disik. Dijak dahar, dijak jamaah. Baru mari insyaallah ya saiki budhal nang Pasuruan nah jare Kiai Mujib. Asem Bagus nang Pasuruan ya apa? Kiai Mujib ngebis lho niku, Pak. Ngebis wis dak tutuk wis ini. Begitu medal, mari metu teko pondok ana dokar. Tek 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 tutuk embong. Nek embong moro ana mobil Pak sedan. Gak ana penumpange, mandeg. Mau kemana Pak? Mau ke Pasuruan. Mau nunut sini ta? Ikut. Oh nggih. Melok, Pak. Tutup Pasuruan, tutup masjid Pasuruan nih lho Pak. Si maulaya soli wasal. Niku Kiai Mujib. Loh, wiki apa? Aku mang melaku. Numpak montor teko Asem Bagus. Apa nanggi Asad dili? Wah tak ramati Asad nih. Nemen batin ketingale. Suatu saat pada tahun 1987 Kiai Mujib niki menjadi Amirul Hajj ditunjuk pemerintah Haji 87. Niku dinyang teng Kiai Asad. Pak Mujib sampean haji tahun niki sunat. Tapi sampean wajib tahun niki nang Mekah. Nama Mekah bahaya. Wonten sebagian riwayat Kiai Mujib niku diutus Kiai Asad dititipi hasil muktamar NU. Kengen lapor nang Kanjeng Nabi. Ya dama-dama tenang itu dakwa boleh kula nemen mantep ya kula. Akhirnya tapi sampean tak ijazahi merinio. Sampean nang umah tak ijazahi wiritan. Khusus sampean. Wiritaniku tapi engkau lewis mari kudu dibalik no. Ya apa sama di ijazahi tapi kudu dibalik. Dikudu atau Kiai Mujib. Lek kula pun apal ya. Ya lakonono lek kon pingin tadi bajingan. Lek kon pingin tadi bajingan lakonono. Pokok tak jaluk. Soan tenggi Asad. Disemayani itu. Wis engkau aja. Sampai kengken nginep. Di ijazahi tak kengken. Anjen kiai Pak nggih, kate sare niku wudu Kiai Mujib Ridwan. Sare di tengah-tengah sare ngipi. Ditalkin ijazahi, di tengah tuh ditakoni waktu turu tinggu, ada mimpi niku. Awakmu sik dhewe wudu ta, Jib? Nggih, Yai. Ya ditalkin.
bareng tangi kate subuh niku Pak. Ni sore bantal wonten tulisane akad persis karo sing ditalkin niku. Mboten nani ngomong dibeto tulisane. Teng Mekah. Kalau sebagian riwayat niku sing saking keluarga Asad niku terusé sampai setelah maus wiritane Asad niku lumpuh ndak kuat apa-apa kiai mujib terus dirawuhi tiyang tiga wanteng. Ini niku terusé Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu nglaporaken dikengkeni Asad. Nglaporaken hasil muktamar NU. Loh, Kanjeng Nabi ku jawabnya coro jawab, iya tak tompo. Nah, terus duding iki, tapi aku tak wakil lo Sahibul Baghdad. Dan iku si Abdul Qadir Al-Jailah. Si Abdul Qadir Al-Jailah iki sing nangan iki, Sahibu Ampel. Diparingaken nang Sunan Ampel. Mula sampe ya saat ini kudawu, sopoe santri Situ Bondo, santri siapa? Salafiyah Syafi'iyah alai sampai matku teko NU ojo arep-arep kepethuk aku di akhirat. Sampai koyok ngoten ya saat ini. Kuatah kiai-kiai ku sing dawuh waktu kepanggil Kanjeng Nabi ya saat itu mesti njaluk dungono NU karo pondoke. Lagi mujib niki wangsul Pak. Kiai saat pun ngentos di dalamnya kiai mujib. Pak Mujib, aku merini ndak njaluk oleh-oleh toko Mekah. Cuma aku kate nagen di wiritanku ijazah balekno. Dikotenaken, Pak. Arep panggilan dhisik ngenteno iki rasane. Wangsulaken. Anu Yai. Kula wonten Mekah kepanggih tiyang seorang kiai lah. Tanglet-tanglet panjenengan. Ngamuk ya san. Loh. Awakmu ndek kono ngobyek aku ya. Kondo-kondo aku cerita-cerita aku kono. Kurang penggawean ta kono. Ya san niku keras tiyan. Mboten ya iki. Wong niku bos kula, muni bos mbok disirahasiakno aku panggil sinten kaya mujib niku. Bahkan kejadian itu tidak ada yang menceritakan apa yang terjadi di Mekah kaya mujib ndak berani menceritakan. Pengalaman kejadian di Mekah karo Madinah mboten diceritakan teng sinten-sinten. Cuma ada sebagian cucune saat sing buka cerita niku. Cuma sing cerita niki tok ke Mujib. Kula teng bos. Bos apa pokoke bos. Biasa ngoten. Kok ngono apa? Kengen mau saken ayat Quran dik ngarep panjenengan. Tapi syaratnya panjenengan iku purun. Dik ndono kiai diwacano ayat Quran ndak gelem niku jip ngoten. Wacan. Waktu kayak Mujib niku diceritani di Mekah jadi kepeduk bos niku kirangan. Bos niku ngomong jadi Mujib ngeten. Kiasat iku wali kutub. Kon lek pingin rura si kiasat. Wacana siji ayat. Pasti nangis. Kayak Mujib ngeten. Nun sewu. Mangke lek kiasat mboten purun ya nopo. Ndak gelem iku sudah ditondo iku lek wali kutub. Akhirnya ditawarakan lek kiasat. Purun kiasat niku diwawasaken. Diwaos teng kene Mujib. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat An-Nisa lan asalan niku. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidin wa ji'na bika ala haula'i syahida. Durung tutuk niku lho Pak. Asat niku berok-berok nangis pol. Nangis pun koyo arek cilik sampean. Niku ke Mujib saking Medine, Pak. Yo opo iki? Kok sampe ngelanak koyo ngene. Nangis. Mboten wati ngomong sampe nek atine ojo-ojo hajiku saiki ditolak nang Gusti Allah. Gara-gara aku buka rahasia iki, aspat mular sampe sak jam mboten mengendel. Dinteni nang kene Mujib mular. Bareng wis oleh sak jam lebih didik baru mandek. Ke Mujib njaluk sepuro. Salaman. Tengi Asad ditampani Asad kate ngambung. Kono njok ngambung tanganku saiki. Krana kon wong seng sing weru aku saiki. Enggak oleh kon ngambung tanganku. Lek ndelok ngeten kaya Mujib yang duwe kedudukan sing dukur. Jare kon saiki ndak oleh ngambung tanganku. Kon sebab wis seru sapa aku?
kali misek-misek Pak. Saiki kon tak jaluk ya. Kewelasanmu. Ya, saken apa kewelasan kerak apa belas kasihmu nang aku. Ojo sampai kon cerita nang wong siji selama aku urip. Ngoten wali niku Pak. Ojo sampai kon cerita aku nang wong siji selama aku urip. Ya aswat niku ngoten Pak. Akhirnya kayak mujib niku dari pikiran nih. Pikirlah selama 20 tahun yang membadi rahasia batinku selalu perang siapa sebenarnya Ki Asad.